Yo ngene iki Cah, dadi konten kreator iku. Jarene ana sing ngomong, "Mbak, penak ya sampean nek ngonten ana sing nyekeli HP-ne, ana sing dadi kameramene." Lho, deloken yo Cah. Iya yo Cah, ngene iki lho serba dilakoni dhewe. Kadang yo ana sing takok, "Mbak, piye lek mung nglakoni kok ida dhewean kok iso nyekeli HP-ne?" Yo iki Cah, koncoku ngonten, yo iku nganggo tripod. Yo ngene iki nek ngonten, tripode bar dileh kene, ngaleh kono. Engko didokok kene, dilakoni dhewe, mlaku rono, mlaku rene. Wis pokoke yo ngene iki ribete wong ngonten. Piye, kowe pengen jajal apa ora dadi konten kreator? Intine wonge pokoke kudu sabar ya, Cah. Nek gak ngono, yo gak kelakon. Ngene iki lika-likune wong dadi konten kreator. Pokoke angger gak dianggep beban, wis pokoke digawe nyaman ae yo. Engko nek ana sing ngomong, "Mbak, penake tenan sampean yo." Lho, delok dhewe, yo ngene iki. Kowe ape ngomong iki penak, jajalan dhewe. Kira-kira isih kuat nglakoni apa ora Cah kaya aku ngene iki? Yo konten kreator, yo bakulan, yo tukang masak.